Dikso Singgo. Oke. Oh, carane ngundang ngono. Siap. Lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kaya sampun lenasu nasu kate iso rasa kudu nganggo mencucu emanen karasayumu kabeh karo adikmu rungono manisku ngapunten desarestu yang kere saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngajarine saben dina beda karo atimu rungono temben manisku ku sayang ngapunten saestu yen kene saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin sampun ono janine saben dina bareng-bareng yo. Aduh sayang ngapunten saestu yang kere saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ganjanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ganjanine saben dina
Oke, baik.